Yo kok wis kadung kok gawe wedokne dhewe ngopo lho? Lah kan mau ning warung apa enggak tukokne sisan? Lah saiki kan kowe wis tuku to? Lah apa? Lek rokok. Ya wis gur garek ngedekne rono dhewe lho. Wis wedokne dhewe ngopo lho lah. Ya Allah. Jangan kebangetan temen anoke. Lah. Mau dikongkon metane. Amer, Mer banyu. Lha apa nit? Golek banyu ki lho, Pater. Lah ndi montore? Ora nggo motor. Ih, ora yo memang lho kowe engko. Alah ya piye wong ora nek lanangan. Nit, kamu tak gawane ya. Lah emang ora sibuk. Ora wis tak gawane ora apa-apa aku demi kowe wis mangga tak gawe. Oh ya wis kadele ngarep pintu ae ya. Oh iya. Tak gawane ya. Ya. Makasih ya, Pater. Ya. Pater. Hah? Deleh kono ae ngarep pintu ya. Oh iya. Pedan dhewe kono lho Ki, masuk mama kon nunggoni kowe ya aku enggak nyayor iki kok. Suwun lho, Pater. Alah iya yo nit kowe koyo apa ae lho iki. Lah kok Pater ning kono? Wis biasa nek nulung wong wedok wis biasa aku iki. Ya Allah, lah wong kon tuku galon enggak gelem malah. Awakne kaya ngono lho. Jangan kebangetan tenan dek iki. Bene tak tani kene jajan. Wis kayak gini ae. Ya, Suwun ya. oke. Kowe kon ndi, Pak? Kowe kon ndi? Kon ndi aku ora kon ndi yo. Ora kon ndi. Lah kok mau gelek rokok kok tekan main unit. Opo ora apa-apa kae mau lho nunit Nang apa? nganu tuku kuwi lho. Kon gotong galon. Alah Pak, Pakku mau tak kongkon kok enggak gelem malah ngangkat neteke unit. Yo dek mau ngongkon aku ning kono melasne aku. Lah kowe mau kan tak kongkon. Lah kowe ki lek dikongkon bojone enggak gelem dikongkon wong liya kok manut. Apa kowe ki ben terlihat baik di depan orang lain? Yo Wong kok kebangetan wong ki aja koyo ngono. Kowe ki golek nama kowe ki asine. Nek karo wong liya apik, karo bojone jahat kowe. yo kayak mau nunit. Emang asine kowe ki watakmu ki elek kowe iki. Tapi